Nuwun sewu kok panjur mak kelipat sampeyan nilaraken kedaton negari ing Traju Trisna sak mangke sampun ngaglah wonten ing alun-alun kok wonten dawuh menungsa ora tatanan. Wah, jebul ora ana gunane nggonku tansah ndrewili do ngaku katur marang Kanjeng Hyang Nata Ndrawati. Tinemune sing gawe patine wong tuaku kuwi Prabu Kresna, iblis menungsa pewujudane kaya Kresna. Kondange titis Wisnu ning kabeh momong kandhek ana ing pangucap. Ora ana menungsa sing pengise kaya Nata Ndrawati sing mentala mateni anake dhewe. Selagine kewan wae ora padha mentala mateni anake lah kok menungsa jejere kaya Kresna kok wani mateni anake dhewe. Bangsat. Dilingke Gok, dilingke iki wis bahaya Gok. Nesune wis kaya ngono. Nuwun sewu. Sabar, sareh. Wong sabar war sareh niku pekoleh. Sampeyan nek nganti kepangan omongane Kertiwindu niki mangke nuwun sewu ana tetembungan keriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Napa sing dikendikake Kertiwindu niku pancen bener, critane kaya ngoten. Ning nuwun sewu kula nyebutke kurang bener. Kurang bener piye? Sabar. Kurang bener piye? Kudu ajar lho iku lagi nentremke wong. Lah kowe iki ngono ora iso crita. Kurang bener togok ora iso crita. Pecah ndasmu. Tak crita, aku ngerti ceritane. Ceritane piye? Leres ingkang Rama menika pancen dipun sedani Prabu Kresna. Ning nuwun sewu, ing nggenipun nyedani menika mboten kanthi kasangaja. Lan ingkang Rama menika ugi nggadahi kelepatan tumraping Prabu Kresna. Lho, aja ngawur-ngawur. Yen nganti kowe gawe crita sing kaya wara aja takon dosa. Tak katutke dosane tak keprok watu muter. Keprok sakniki mawon. Lho. Sik to. Raden Samba ngewat garwanipun Prabu Steja niku jane wis matur kali Prabu Kresna. Prabu Kresna niku wis prisa. Samba, perkara iki aja ngembet marang Kanalindraning Sun. Perkara iki lakonana dhewe. Perkara iki lakonana. Ngoten. Yen kowe wani gawe perkara ya kudu wani ngrampungi perkarane. Ngoten. Tur ing Rama niku piyai sabar. Keng Rayi niku dirangkul diarasi Samba. Nek kowe pancen tresna karo Mbak Yumu tak rabekke cah bagus, tak rabekke. Ora duwe niat Kang Rama menika nesu niku mboten. Mergo saking tresnane karo adine lanang. Mboten. Ning nuwun sewu, lelakon iki enten sing dompleng utawa enten sing nyusupi. Carane saiki provokator. Sing nyusupi mboten sare kejawi namung dewaning panggodha pangrencana. Nggih menika Betari Durga. Nalika Prabu Setija ngaras-aras pasuryaning Raden Samba, Durga mlebu teng awake Kang Rama. Sing maune sabar dadi wengis, sing maune ikhlas dadi galak. Murup netraning Prabu Setija. Samba sing maune diarasi diambungi candhak sirahe dikluthek terus langsung tekaning pati niku mawon dereng trima nyawang mripate. Samba iki mripat sing tok nggo nyawang Mbak Yumu tak cuplek matamu. Cangkem sing tok nggo ngambungi Mbak Yumu asuwek cangkemmu. Srandunge awak dirajang-rajang. Ngoten. Biyen Kang Rama kagungan andhan naminipun Adipati Ayah Griwa. Adipati Ayah Griwa menika nyaketi Prabu Setija niku nganti nangis sinuwun. Lah kok panjenengan kados mekaten? Kok panjenengan mentala ngrajang-rajang ingkang rayi piyambak? Wektu niku Betari Durga pun nuncat. Merga wis kelakon gawe srana dak-dakaning pasulayan antawisipun Ndrawati lan pundi Traju Tresna. Aku tumindak apa Ayah Griwa? Kula aturi noleh sinuwun, kula aturi nyawang. Prabu Setija nyawang sinten? Samba niku njelih kepati nangis mboten kanten-kantenan. Kok kelakone kok kaya ngono. Terus Prabu Setija niku pasrah bongkokan kali Kang Rama. Ning sadurunge ketemu Kang Rama dipethuke Raden Janaka. Kali Raden Janaka perang, Raden Janaka dibandhem tombak suwek kampuhe nganti Raden Janaka lunga.
saka negara Ngamarta madhep Pendhita Begawan Ciptaning niku Kresna niku mboten pripun-pripun ning setija diunekke setija nek kowe mateni Samba ora apa-apa merga Samba salah Samba luput aku ikhlas sing marahi aku nesu kowe wani karo Janaka kowe ngerti Janaka kuwi sapa yen upama pun Rama kuwi kembang Janaka sarine pun Rama kuwi geni Janaka uripe Wisnu iki dibelah dadi loro ingkang separo manggon ning Natandrawati sing separo manggon ning Raden Janaka nek kowe rani karo Janaka padha karo wani karo pun Rama Kang Rama niku wedi nitih Garuda Wilmuna munggah kekablak ing antariksa Kang Eyang menika mboten niat mateni ming cukup ngasta senjata cakra senjata cakra teng astaning Kang Eyang mubeng nalika semanten kesoroting Sang Hyang Pratanggapati saka landhepe senjata cakra nganti gawe bingung paningale Prabu Setija kena soroting senjata cakra abure manuk Wilmuna kleyang-kleyang ora weruh dalan natap senjata cakra dadi lan patine ngoten dadi ora kok dipateni niku mboten niku pancen wis pinesti kaya ngoten niku lelakone nek sampeyan wani males ngudi tuwa lara wirang ngersaning Sinuwundarawati wah niki mengke malah mboten kantenan wah kukul caturmu ora nggu karo dapurmu Natandrawati aku kaset ndase dina iki kok bagaimana mboten mandi to Mas wong ki nek wis kebrongot atine ngono kae Gok wis ora usah dadak dielekke engko sik ngelekke kahanan ngono ya lho dielekke menungso pirang-pirang ora digugu mengko sing ngelekke kahanan percaya aku nek kepengkok karo kahanan lagi eling lagi emut Purwaduksina apike tutke rasa piye-piye tutke ya tutke rasa dadak atus kok Sinuwun Prabu Sawarka mbuh piye engko polahe awake dhewe kari ngetutke ya dinteni nganti mengko ana kanan sing ngelekake marang tingkah laku ning Prabu Sawarka ya ilung ya yo Kok nun aku wis tekan negara Ngastina nggih sing medhoke aku wonge werna-werna mboten perkara werna-werna ning nika pancen satriya-satriya negara Ngastina kowe weruh mboten ketang capet-capet saking katebian kula ngerti sing ketemu karo aku mau jarine jenenge Jayasanga anak Sencaki nggih Jayasanga niku umur 12 tahun wis melu Bratayuda. Umur 12 tahun wis melu perang. Empun, menawa didikane pancen ya medeni. Anak Sencaki. Ana sing melu ngantem karo aku. Raden Danurwinda. Danurwinda wis. Danurwinda niku anake Raden Antarja. Niku putune Raden Werkudara. Terus aku dicandharo Danurwinda ditendang karo wong. Mlakune unah-unuh. Sapa lho? Hah? Sapa? Santosa. Udu. Wonge kaya pripun? Unah-unuh. Nguyah-nguyuh. Ora. Nek unah-unuh nguyah-nguyuh niku Santosa. Merga wis rusak onderdile. Nganu niku anak Antasena jenenge Jayasena. Niku ya putu Werkudara. terus aku ana sing dicandak sirahku dicandak go munggah mumbul dhuwur badun calke saka dhuwur kok wah upama tiba ning Padasuri mesti tekaning pati sapa anak Gatutkaca sapa Sasi Kirana Werkudara niku bejo kok kelangan anak telu ning putune thukulane ya gleleng kabeh Sasi Kirana niku ya padha karo Gatutkaca iso nylenthik tanpa sutang mabur tanpa lar niku sing dinceng ya ndas ndase sapa ndasmu biasane mata ya lho ayo ganti masa kan matamu terus
Lah iya. Niku biasane ngoten niku. Antara Dantur Winda niku ya ora beda karo Ndara Antarja. Niku ya nyembur wong ya buyut dewaning ula. Iya. Nggih. Wah, jebul wong Amarta pirang-pirang utawa wong Ngastina kuwi pirang-pirang satriyane pirang-pirang. Mula nek sampeyan niku wau ndaratur kula wangsul pun malah mboten pripun-pripun. Ning gandeng sampeyan niku ngeyel. Kita ajeng ngraman negara Ngastina srana sampeyan goleki Prabu Sri Bathara Kresna. Lah nggih sampun. Sampeyan niku mengke malah kena perkara. Mboten. Mula nek ndaratur kula mundur mawon. Gok, Nul. Aku ora wedi karo anak-anak utawa putu-putu Pandhawa. Nggih. Aku sing bakal ngrampungi putu-putu Pandhawa. Nggih, keparingipun. Ya ini kono wong nugeli suket ya, Gak. Mbok ora ngerti aku. Apa sesuk ora ana wektu apa piye? Ayo sembuh nang wae ora. Acokot sing pengapit tugel glune kabeh. Nggih, mangcokoti kabeh supados Sedaya dadi kuwanda sinuwun.